Gun nales ini lho. Ayo gun mata si sana. Ayo gun matamu kuwi. Cah cilik rapopo. Iki cah cilik iku ora ajar ya. Pendak ora aku mesti senengane ngono kuwi ini jane iki. Kamu ingin ya? Sok tahu. Jadi diam-diam kamu memendam rasa. Karo iki. Kowe diam-diam memendam rasa. Kupingmu ana apa nih? Ana semute. Kupingmu ana apa nih? Ngopo lah ana apa nih? Kasih lewat tindian. Ya bene, amalan ki sedengan lah. Kowe nek arep rampung lagi buanterke. Yusuf ngerti ba kowe? Yusuf kamu. Loh. Ndase sah. Apa kowe? Lagi rambuté. Kaya wong aja didudut. Ya ora. Alhamdulillah bengi kiso kumpul bareng tak iya ngayai gati iso nyambut gawe meneh wah setelah sekian lama prei mereka ora ono wong nanggap ano. Ya ono maksudnya sing tak maksud wano wong nanggap ki awal tahun ini gini mbokmu iki bulan ketiga pakmu iya awake dhewe sowan ono ing kene. Ya iki ana ing tlatah Dukuh Ketos Asri ya ana ing kene ya heeh ana tulisane ya heeh nang ndi ya mau wis sembuh golek ana dhewe lah iya ya bengi iki awake dhewe suman mrene pakmu ya sadringipun kula paring asma Jito suman wonten ing tlatah wonten ing laladan Dukuh Ketos Asri Juwiran juwiring juwiran Klaten ya. Haah, jale kuwi sing dhisik sing endi? Juwiran apa juwiring aku lali. Mau aku maca desa Juwiran ya. Terus kecamatan Juwiring, Kabupaten Klaten. Lah ya ngono. Heeh. Ana ing laladan Dukuh Ketos Asri kene. Iya Pakmu, ya. Terus bengi iki awake dhewe ya nganti kanca-kanca wira pradonga lan waranggana ya bengi iki wah jan kanthi kahanan sing jan nyenengke tenan Pakmu ha iya iki mah aku wis dipasrahi wis borong Mas monggo para panitia ajeng dipun damel pripun mawon pun kula nderek ya
bareng tak tengeti iki panitiane wong-wong wedok mbak-mbak kae. Ayo aku yo gercep, gercep ora ngopo-ngopo mergo aku ra wani. Iya. Iki arep pembengi iki aku ora dikawal ning kae. Wah, aku tetep ra wani. Iya. Ayo. Iya. Bot-bote yo dicekel janjine, dicekel omongane. Oh ya. Mengiki kanthi adicara apa pakmu? Adicara ya iki bersih dusun dukuh desa Juwiran Juwiring Klaten. Weh iya, heeh. Karo sekalian kepiakan dulu dukuh diresmikan menjadi dukuh Ketos Asri. Weh rak ngono. Iya. Dadi awale iki ming apa jenenge ming kene iki ming dusun dukuh. Heeh. Bareng ngono saiki dikepyake, diresmekke. Dadi asma ya kuwi jenenge Dukuh Ketos Asri, ora ngono. Ya ngono pancen bener ngono. Ya. Mengiki pancen ya acarane ya luar biasa tenan. Wah lah iya, sampeyan wis ngerti bintang tamune. Iki penjarane Mbak Yu, Mbak Yuku sing wah jan pancen kalimpat anggone. Wah, wis samu barang. Ya. Ana Mbak Elisa Orkarus Alaso karo Mbak Yuku seko Laladan Sentolo Kulon Progo. Ayo. Wajan yo nyenengke tenan. Iya. Panggunge luas pakmu. Iya. Ora meng ngono tok. Bengi iki wayangan, sesuk bengi uga wayangan. Beb, sing asto neng kene. Ya ki panjenengane nggih menika Rama kula nggih menika Rama Ki Sri Susila Tengkleng. Ora ngono. Nek sesuk bengi awake dhewe ngayahi gati ana ing tlatah Watu Gajah Gedang Sari, ora ngono. Ya kewajibane dhewe-dhewe kok ya pakmu. Ya. Wah jan wis ora. Aku wis suwe iki lho ora ketemu karo Mbak Elisa iki wis wah. Kangen ngono, ora lir ngono. Panjenengane iki nak psikolog, psikiater. Weh ngono. Ya, dadi aku iki perlu doktrinan-doktrinan ilmu positif. Weh rak ngono. Iya. Heeh. Coba saka kuwi mbokmu kepiye? Aku arep matur. Ayo awake dhewe kirim salam luwih dhisik. Ya. Lan kirim donga muga-muga sing lagi kurang sehat, sing lagi nandang sesakit dina iki. Yoki kanca-kanca waranggana. Sapa kuwi? Mbak Mega karo Mbak Niken. Weh lah ya kene. Ya wis dhewe-dhewe lara niki dhewe-dhewe. Jane iki nek Mega iki ora mung apa jenenge ora kok lara sing anu ki ora. Ming mergo ora sok madang aku iki. Ngono. Tur saking sak sabaring wong dadi darah iki rendah, saya rendah ngono. Mula aku ya kadang-kadang sok-sok gawe perkara. Ya men dhuwurke darah kuwi, ngono-ngono tak jak nyate. Sate iki dhuwurke tensi jenenge ya. Anemia ya. Terus panjenengane Mbak Niken aku krungu ya bubar dioperasi. Ya, wingi kae Pak Muwah jan aku sowan mrono, ngendhaki mrono iki aku lagi tekan lawangan kae iki. Mbak Niken wis ngengake lawang kae karo batin. Rene ra nggawa apa-apa. Apa kowe iso maca? Ya mbok menawa ngono. Batine rene pengarep kok rene ra nggawake apa-apa. Ya mung nggawake donga ya muga-muga enggal pinaringan sehat Bagas Waras. Ya. Mbak Mega ya enggal apa tensine munggah, HB-ne rendah. Ya. Men ya enggal enggal gek sehat gek seger waras kaya wingi uni meneh ya Pakmu. Ya amin. Terus iki ya arep matur. Ya. Aku ya nderek Mayu Bagyo sartane nderek ndedonga punjane keluarga Mbah Walgito, keluarga Bapak Walgito sing ana Prambanan Sleman kono. Iya. Dina iki lagi nindakake umroh sekeluarga. Weh ngono. Alhamdulillah melu seneng nek ana sederek sing nindakake umroh sowan ana ing tanah suci iki ya. Wah jan bombong atiku Pakmu. Iya. Muga-muga ya tansah pinaringan sehat, lancar ora ana alangan apa-apa anggone saka tanah suci, anggone mangkat tekan mulih ora ana alangan apa-apa. Ya amin. Tur muga-muga aku ya nderek ndedonga ya
aku pribadi terus kanca-kanca wiyagawan soralas iki besok bisa sowan ning tanah suci kono hampir. Kejawi saking menika, kejawi kula lan rencang-rencang rombongan kula mugi-mugi para warga ing dukuh Ketos Asri juwiran juwiring Klaten menika benjang sedaya saged sowan wonten ing tanah suci wonten ing Mekah menika amin. Iya, heeh, donga iki sing apik-apik wae. Iya. Iya, men aku wis ngarep sak ansur laras sowan menyang tanah suci. Mbo nek juang mbok aku ra perlu. Iya. Kowe iki agamane apa masih belum diketahui ya? Iya. Lek poso ya melu tarweh. Nek Natal ya melu Natalan, nek nyepi ya melu nyepi. Wes, apa-apa diayahi. Iya. Orang kono aku ki tau dijak dolan karo wong kuwi. Ki omong karo aku ngene, ora Mas, sampean kan nek apa-apa ndindi kok dinut kabeh dilakoni iki, tak takoni iki jare peluange mlebu swarga ki gedhe. Dadi nek nang Islam ora mlebu swarga, mengko nang kono iso mlebu swarga meneh. Ngono kuwi jare nang kuwi kuwi mbuh kuwi guru kandhane wong ndlogok ngono kuwi ora percaya. Eh iya Pakmu, iya. Iki aku arep menyambut kedatangane Mbak Elisa. Bagianmu Mbak Elisa. Iya. Terus mengko aku bagi aku Mbak Tatin wae. Iya, mboko siji ya mbokmu. Mboko siji wae. Karang iki wektune isih sore jam 11 durung ana mergo standare limbuan iki lekase jam 11. Iya. Iki isih jam 11 kurang. Iya. Aku arep anu mengko arep ngonekke lagu spot istimewa kanggo Mbak Tatin. Iya, aku arep ngonekke spot sing istimewa kanggo Mbak Elisa. Pangreptane ya kuwi penjerane Ki Naroto Sabdo wajan. Aku kepengin ngonekne ngejak kanca-kanca pradonga iki supaya ngonekne lancaran mari kangen. Ya. Ya iki dibukane celuk saka aku ya Mbakmu. Ya, ya men mergo kangenku karo Mbak Elisa iki mari enak ngono. Iya. Cepol kae sing tak anti-anti kok teko mrene Yeah.
iki bengi iki awake dhewe ketemu meneh. Ngaturaken wilujeng sugeng dalu. Bapak sapa iki? Jito. Jito. Jito ora Jito. Oh, Jito kuwi ngene, heeh. Pak Jito. Jito. Menika kalian Yu Cange napa Yu sik liyane? Nggih, Yu Cange. Tesih Cange. Nggih. Oh, iji, pripun kabare Pak Jito? Alhamdulillah sehat, Mbak sehat, Elisa. Sehat, pripun waras nggih? Pripun kabare jenengan? Nggih, sae sehat wilujeng seger waras. Alhamdulillah. Ya. Sowan wonten Katos Asri. Jee. Ketos. Ketos, dukuh Ketos Asri ya menika. Ketos Asri. Ketos Asri. Ketos Asri. Cuire. Nggih, wah rame gak lek bodho akeh banget ya tekan gapura kono. Mugi-mugi paringi laris nggih. Amin. Dodolane payu akeh. Gowo duit Bali sing go duit sing akeh, rezekine paringi akeh, pokoke lumintu. Paringi berkah suara sehat sedaya wilujeng. Amin alhamdulillah. Heeh. Niki acarane pun galeh nyadran nopo sam nyadran nggih. Niki bersih dusun desa Juwiran Juwiring bersih dusun dukuh desa Juwiran Juwiring Klaten. Oh, kalian kepiaan dukuh. Kepiaan niku pripun? Menika riyen niku asmanipun namun dukuh. Niki nyadranan ngomong to sak menika dipun gantos dados dukuh Ketos Asri ditambahi ora diganti. Ya. Tambah dukuh Ketos Asri. Iya, selamat nggih kalian. Ya. Dukuhipun Ketos Asri. Nggih, Mas. Mas Da. Gimana? Sayangmu kok enggak berangkat sih? Oh, sakit. Aku enggak sehat. Padahal dititipi duit seko Jakarta. Apa we? Duit. Gua aku bayang kok tak sampai nih merah. Ya, kira seko masuk disampai. No, ya nek kanek. Tekan. Weh, mas tekan lho yo. Tenane. Nonton ra bengi iki. Nonton mbok menawa. Tenan yo. Berarti ra apa-apa engko dititipke. Ora apa-apa. Apa engko ben dikaro sinden-sinden sing mangkat wae? Eh? Dinggo. Eh, ora omahe ado-ado, omahe ado-ado. Omahe ado-ado ya jangan. Iya. Yen iki wae kadosipun kathah niku panyuwunan pamundutan. Yeah. Niki sambil saya bacakan boleh ya? Boleh, Mas, silakan. Ya. Ini saya juga dapat amanah dari Bapak Jumeno Hadi Saputra SH Pak minta Jumeno. Tembang pepeleng kalian petis manis untuk warga Desa Juwiran lan para pamirsa sedaya kemawon khususipun kanca-kanca apa iki? Gapok tahu kelompok tani Desa Juwiran. Kelompok gitu. Tani desa. Kelampotan. Oh nggih. Iki apa iki? Gapok tahu tulisan. Gapok. Heeh. Kampotan. Gapok tan. Alah malah salah mah medeni ku. Iya. Ya. Nggih iki wonten saking Pak Sukadi kalian Pak Sulomo. Paguyupan Ketos Asri menika mau nyuwun tembangipun sesi deman kalian. Podang kuning. Nggih kula kalih Mbak Tati komen khusus niku kalian dari Bapak Mario Bayat. Nggih. Niko grup EFC menika nyawer nyuwun Bangkur Semarangan. Oh nggih. Tak serahke wae sik ngene-ngene iki ndak dosa aku. Nggih. Terus ada lagi dari Jambi, Jambi Pak Muslim minta Yening Tawang. Ning transferi? Mboten napa. Dadi iso tak kekeki. Mboten napa-napa guys, manggo sangu bali. Ditransfer genti, wah sarasi yo ndremis wong iki. Ning kowe sing nyanyi lho. Nyanyi lho, Bu. Ya niku. Terus saiki iki aku entuk amanah duite ora sithik Mas. Piye dibagi ora? Dibagi. Terus kaya ini dari sobat ngebiar Indonesia. Oh ya. Di Jakarta. Wah. Nek sing iso jawab pertanyaan lho iki. Sindene ya sing iso jawab pertanyaan lho. Apa kuwi? Sapa sing ngerti ulang tahunnya Mas Da? 100. Iki tenan iki aku kon ngenehi pertanyaan iki ngantek-entek. Anggi iki mau di pokoknya Anggi Mega Ramangkat ya engko diwakili sapa? Sing ngerti Ramangkat kok ya. Ayo makane. Ngerti ta? Iki sampeyan ora ngerti. Bapak. Mau bapak ora apa-apa. Pakar. Ya ngene. Pakar ngertos mboten? Tahu? Tanggal berapa? Tanggal 7 Juli. Tahun? Lahirnya?
Lali. Tahunnya 2007. Iya, yeah, bener ora Mas Da? Salah. Hah? Piye to masa bapake salah? Bener ora? 7 Juli 2007. Heeh. Bener to? Heeh. Oh iya, 100 nggo bapake. Mas Da nek tangi jam piro? Wis ora sah diomongke. Nek tangi jam piro, nek bobok jam piro? Waktu tangi. Nek wengi ngebiar. Nek bobok sesuk esuk turu jam piro? Esok nek tangi jam 5. Jam 5 bener ora? Jam 5 bener, jam 5 engko. Jam 5 tangi. Kose. Jam 5 tangi iki mergo krungu alarm to tangi. Alarm patene bali turu meneh jam 8 tangi ngono. Iki nek duwite rantak iki bahaya iki. Nah. Pak masyarakat ya, masyarakat ya. Siapa yang tahu lakon malam ini? Lah ngerti kabeh. Yo le jawab mengko tapi lese bapak iki bapak. Bagong dadi ratu. Bagong dadi ratu. Iya ben. Bagong bu malah Petro bener Pak. Siapa yang tahu nama lengkap Mas Dalang? Ngacung se. Sing bener nih nga. Cewek yang cewek. Yo kene ning kene aduk maju kene. Pak Dalang Mas Yusuf Ansori. Bener salah. Salah. Kurang lengkap. Salah apa bener? Iki salah bener manut Pak Dalang lho. Kirang tepat janipun niku. Kirang tepat nggih. Kirang tepat. Dereng nggih Bu, ngapunten. Sopo sing hafal yo? Maju kene. Mane man duit samene lho. Yogo, Yogo. Yogo. Eh. Mbak, Mbak Elisa. Eh. Sing kono ke ora sah kaya sing. Sing kaya ora sah mocim ya. Lho Pak. Kele nyeblak isih kae. Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin. Nah, gue. Betul? Betul. Iya. Goneh, goneh. Pertanyaane meneh, lakone Mas Masda sing paling gayeng ngopo? Ora enak. Ora enak. Ora enak. Ora enak. Ora enak sing gayeng sing ngono. Ora enak. Sing ngerti umure Mas Dalang saiki pira? Sindene iki rong ngono sing entuk. 15. Bener lah 15 tahun. Hah? 15 tahun. Salah yo. Hah? Oh salah. Sing bener? 13 tambah 2. Ya bener kuwi jenengane 15 tahun. Nggih, lu makasih. Ya iki engko neh ya. Sing 5. Heeh, aku tak kene, engko yeah. Kok menawa mana ngono. Aku arep anu ya, kangen rombak tatin. Iki saya pelok lho, iki saya pelok. Ayo, siap-siap. Ya, Mbak, yo. Buka celuk iki. Iya. Mentok, mentok tak kandani. Pripun? Iki idene sapa mendek-mendek? Heh? Idene sapa? Aku ki arep ngeratokke jenengan ki lho, rawuh mrene iki. Lah Lisai maut. Apa sah? Eh, mari kangen. Mari kangen, mari kangen. Kok aku mentok-mentok iki karepe piye tak teleki ngene. Wih. Mari tak teleki endi? Kupingmu ana apa nih? Ana semute.
Eh, kupingmu ana maneh. Ngopo lah ana apane? Kasih lewat tindian. Ya bene. Oleh enggak ya. Eh, kowe ngerti nek artine nek tindian siji iki apa? Apa? Seneng lanang. Weh ya ora. Ya gar iki apa tengen gak ya? Lah kowe iki apa tengen? Tengen. Tengen iki ya seneng. Ora. Seneng apa sare? Seneng mimin. Asem loh, gae-gae. Kae ana sing kiwa ya anek kiwa iki lagi seneng lenang. Ya ora umume iki wong lanang iki nek tindian nang kiwa. Lah sak gelemku iki ya. Ora umum. Ya ben ora umum kok kae kowe ra. Sakremu. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Sami sehat nggih. Alhamdulillah sehat sedanten. Pokoke yang utama adalah sehat. Duwe duit kene ora sehat ya piye to nggih to Bu? Nggih, pokoke do sehat kabeh. Ayem tentrem guyub rukun sedayanipun nggih. Amin. Amin. Apa aku ra mung roku ya? Aku yang suruh sahur manuk kok. Manuk itu apa? Ngunamu. Hei, aku rada manuk. Alah. Kok ngunamu? Nanti kau jorok sahur silian. Cari aku mentok. Ayo, ayo. Karena itu manuk. Eh, kok dilepas kenapa? Kurang itu. Lah, aku udah tolok ya. Eh, nek wis maning ngaku ya tinggu terus. Lah, yo tak ganti posisine kok ya. Oh. Ganti ngendi kok? Belah kayak ngon irung ngene. Gah. Kayak sapi. Kayak India loh. Wong nggon ngene, nggon nales sini lho. Ya nggon mata sisan. Ya nggon matamu kuwi. Cah cilik ra popo. Eh cah cilik kurang ajar ya. Pendak, pendak. Pendak ora aku mesti senengane ngono kuwi ni jane iki. Kamu ingin ya? Eh. Sok tahu. Jadi diam-diam kamu memendam rasa. Hah? Karo iki. Kowe diam-diam memendam rasa. Eh sing tak pendem ki rasa-rasa sing apik, sing elek-elek ku tak tone kabeh. Oh ya ampe nek ngono. Berarti mendem rasa karo aku. Ora. Piye to? Lah sak gelemku ta ya. Lah terus? Lah ya ora terus-terusan kok. Bocah iki lagi ngleleng dino iki mergo gan smoke anyar dadine ya ngleleng. Oh. Ora usah diomongke ra. Buka wadi. Ono saiki. Sugeng dalu Mas ya. Nggih lho jeng dalu Mbak Tati. Ha kene apik karo aku ora. Ya aku iki jane apik. Wong sing marah-marah apik sapa? Sing marah elek kok marah. Ya apik. Lah ya sing mayu ora apik. Lah ya dapur kuwi anu aku iki. Kamu di dapur dapurin sama bocah cilik. Dapurku kok dari dek nen dhewe. Nek wani ra awak kempet sisan. Oh, kempeten. Ayo aku kayak monggo nek arep dikempete manut nek aku. Manut. Manut. Gelem ba? Gelem. Ya kene rene. Engko. Kok engko? Ayo aja nang kene ya. Ya nang apa? Ya ben dipresani masyarakat kene lho. Hah, gah. Lah? Gah. Lah nek ngono ya ngomong ora gur ngempet tok kowe. Mesti. Nek ajar-ajari karo sing gedhe ngene iki ya. Ajaran apa? Mending mau aku lagi gadah napa jenenge? Titipan. Titipan. Mesti nggo aku kowe. Ya ora. Mbok ya. Sik. Dadak tak kunci barang ya. Ayo engko nek konangan. Yora, kita dikunci itu buat orang lain, buat keluarga ya tahu kuncinya. Iya. Mending kau saking Pak okay. Susanto Malang. Mending kau nyuwun tembangan. Okay. Salam kagem anak putu ingkang wonten Wonosari Ngawi, ugi ingkang wonten Palu Sulawesi Tengah. Jadi mending kau tonggomu sah. Nios kau Malang ini cenono sing kau Palu. Ning nyuwun tembang kangen. Nggih. Wis tak wocokke wis sah wis transfer nang nggon aku. Ya, bejaku lah. Iya, transfer dhewe-dhewe ya. Ora apa-apa rezeki iki sangkan parang. Lah iya, lah sing kuwi mau wis diwacake. Wus. Wis. Wis mau wus. Wis. Armone wis kok dadi wus. Ha ya grogi roh semono gedene kok. Enggak cuma satu kali. Iya. Kenapa baru sekarang groginya? Wah, lah ya kan beda toh. Bedane apa? Wah, lah klambine kembang-kembang iki ya. Iki ora gur klambine kok sing kembang-kembang ya, Sah? Ora diomongke ya. Tatone ya kembang. Anu mekrok ngono. Ah, weruh oyote piye? Lah ora usah. Hah? Ora usah. Mendingan dipinangani nang pundi rumiyin. Nggih, sing niki wau saking Mbak Elisa saking Pak Sumenon apa sing manut pokoknya seker. Oh nggih, saking paguyuban rumiyin. Kak paguyuban ket katos asri. Katos keke? Ketos. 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 Oh, ketos. Nggih, ketos asri nggih.
nggih. Menika wau nyuwun podhang kuning kalian Sesi Deman. Nggih. Ingkang pun diremiin Mas Da. Sesi Deman riyen mawon. Oh nggih. Nek Sesi Deman sing cilik, wong jare sing gelem musik iki. Saun niku mboten sakit body shaming. Wong nek maune ya kurung ngene iki, ning nek wis duwe bojo biasane ya njuk lemu ngono kuwi ya mergo le ngetengi. Dadi nek ra entuk kaya ngono to. Ngetengi apa? Ngetengi apa? Nah, ngetengi. Ya mergo wis duwe bojo, duwe anak. Heeh, sing ngono wae. Lemu. Rajane kan ini juga termasuk gen. Gen. Dadi keluarga kuwi kabeh lemu. Gemuk-gemuk. Gemuk-gemuk. Dadi aku nek kon cilik ngono ketek ra iso. Ning biyen aku yo tau cilik. Apik ngono. Apik ngene. Iya. Jaran-jaran satu lha kok saiki iso dari gedene semono iki obate apa to? Hah? Obate apa? Omong apa to iki? Nek omong jaran dhisik tau cilik saiki kok iso gedene semono iki obate apa? Ya aku ora ngerti. Mangan terus. Nek ora percaya teko emas. Mas Roni, Mas Sulis kuwi. Biyen aku cilik ya, Mas. Cilik banget iki biyen dong kok pengen karo aku kabeh nek aku wis tau ngopo ngarang ogah kambung apa ngambung klambi olahragamu mate kecut ya lah iki nek ora percaya biyen aku dadi kembang sekolah ya saiki dadi pakai kembang desa terus ke ya. Nah iya. Sesi Deman iya. Arep kancane Mbak-mbak parang. Lah sindane niki waranggonane ditepung-tepungi. Ditepung-tepungke kabeh. Oh iya. Ki ana sapa ki Mbak Anggi, terus ana Mbak Saras ki. Mbak Anggi, Mbak Saras, Mbak Yoga. Mbak Yoga. Ibu dereng apal kula. Butia, Butarni, Butarni, Tanti, Tarni, Tari, Tarni. Heh, nek kowe kok bodhek ya dina iki. Biasane sing bodhek kamu lho. Gene iki kalih sing Butia. Kalih ibu napa kalih sik timur-timur. Weh, anu riyen Sesi Deman iki wayahe sing go nom-nom ta. Oh iya. Nah, masa sing Sesi Deman sing nom-nom ta mesti. Lah iya. Ya sing tuwa bareng. Lah sing tuwane garek ngopo harapane wis. Iya. Ayo. Banggi, Mbak Saras, Mbak Yoga, sapa? Wis gek jenengan tok dhewe wae ngono. Iya. Tak pek dhewe nek ngono sakare ya. Ora apa-apa. Wiwitane andere sempeke priya bagus kang olah budaya. Pirang-pirang berarti memang banyak wayangan ya Bu bulan ini. Oh iya, ruahan. Ning Klaten. Sasi iki rame. Wah. Ya sesuk wis poso. Urung. Maksude bar wahi poso. Wis ngumbah kloso masjid durung. Hah? Sing ngumbah ya udu aku. Ha ya sing kaku. Ya ewang-ewang dumeh bintang tamu ora ya. Ya wis ana jatahe dhewe-dhewe. Ini berdua apa dhewe-dhewe? Mana tanggung? Wong loro ya. Engko nek le nembang aku ra popo ya. Lah terus aku ngadeng apa? Ya iki nembang saiki dibagi wong loro. Iya, aku berarti engko padha ngunenge ya wong loro ya. Iya, alah. Ayo manuke didum loro. Manuk. Manuke cilik dum loro mung sepira ya, Bro. Apa jang iki nek padhane wis tuwa gedhe. Engko ngono engko ngono wae ngono. Iya. Sawan menyang kutha gede saking bukit
kurang premono. Neng. Ayo nek iso. Sapa? Nek iso tak tak naik 100. Angger njur bagane sing nadane rendah kok njur kene iki lho ra. Ayo to. Neng. Ning wasis ungro. Yalah yalah nak bunda suarane apike nya. Kok semudah itu? Lah iya wong iki jeneng rejeki kuwi wis ana sing ngatur. Kadang entuk akeh, kadang entuk sithik ngono. Matur nuwun nggih. Diaturke sing ingkang paring menika. Karo sing ki nggo mega 100. Mega nyuwun ngapura ya kowe ra mangkat dadi 100 wae padahal iki mau akeh nggo mega jane ya. Satu sebaik gue mega ya. Jangan orang ngono main atil kok aja. Ayo mbak. Angungrom marang bendoro. Tak simpennya kok nek ketemu memedian yang jalan gak? Ra ketemu ya pek ya. Ayo. Tia sulis tia pijer ngincangake alis lancarke terus tresno sesi demam joget teko iki. Urip ana gunung gedhe we'll be right back.
ninju. Ye, krasa urung? Hah? Krasa urung? Urung. Hah? Urung. Urung krasa, tambahi tempone, Mas. Yo. Pongkeri. Aku tuh enggak butuh banternya. Oh, tapi butuh ukurane. Hah? Ukuran apa? Itu ukurane butuh skemanya aja. Oh, pelan-pelan enggak apa-apa gitu. Style. Hah? Gaya. Gaya. Maksudnya kan ono gaya Seragenan, Banyuwangi. Iya, ono, oh, ono ya kena, tapi enggak usah banter-banter. Kamu tahu badan gue kan? Heeh. Kalau banter bagaimana? Oh iya. Oh, udah njaluk sing alon, Mas, sing alon. Tepuk tangan. Sing slow. Iya. Urip ono kota. Iki yang nganggur rasa. Saya ini kelambatan ya teneh. Aku ngono. Kayak ngelatih nafas kok ya ambekan kok. Ya kan nek kono butuh nek terlalu lambat, nafasnya butuh panjang. Oh. Yang sedang-sedang saja. Ya wis kaya mau. Oh, yang sedang-sedang saja. Semene. Banter polon. Mana cak? Sak keplai tanganmu kayak apa? Oh, sak kendang-kendangannya aku joget. Banter aku yuk gan joget, nek kalau alon gan joget karmu. Oh iya. Lagi njurpine kuwi. Intine apa gan joget? Jajal kowe iso memahami rasa gue enggak ya? Lele. Dadi ngene lho, sing dikarepke kono kuwi engko kowe awalan kuwi sedengan. Lah engko nek arep rampung agi banterke. Yusuf ngerti lah gue. Eh? Yusuf kamu? Lo aku ki ya memahami lagu-lagu ini lo. Maksudnya kendangan Jaipong aku ya memahami. Oh. Oke. Okay. Yo. Spiro ada nih, Rani. Oh. Rame tulanan HP nih. Nano. Urip anakku takut. Hey. Joget asli nih. Yo gelem lah, ngapa ora gelem joget? Kamu enggak tahu tes saya, rasa gue bagaimana kamu? Lah we tesmu sepiro sak ketawang ladrang opo piye ngono. Ora rasa diandani itu namanya PR buat kamu ya. Eh, kowe nek tempone pas kono melu joget. Ono wis banter ngono ku gegere ngepenake gare ngono-ngono. Ayo. Nek banter ngono aku seneng wae sak karepmu kono. Eh, berarti nek wis arep rampung iki sing rekoso sing ngono. Ah, Yusuf kowe paham lho. Oh, ngono. Berarti kan sing rekasa yang nyambut gawe dia kan? Lah iya. Pantas kan aku memberikan ke dia gitu. Oh, ya, silakan enggak kan? Apa-apa. Itu kan uangnya kamu. Iya, enggak apa-apa. Kalau itu uang saya enggak tak kasih. Karena belum pas dengan rasa gue. Kan tuh enak banget aku aja tadi pengin. Ya kan kamu kecil, badanmu kecil. Iya. Badan gue? Seksi bu. Iya, sak gelemete. Ya niku wis sedeman sampun kaguragen. Nggih, matur sembah nuwun. Isih oke lho, kodang kuning ono. Kodang kuning. Pantur Semarangan ono. Ya ning Tawang ono lintang, tembang kangen. Arep sing tembang kangen ya kena. Apa? Eh? Tembang kangen? Heeh, kuwi. Mboten manuk riyin. Mas, manuk kuwi nggogong. Tembang kangen. Jadi kangen-kangenan sik lagi. Berarti ini tadi kan ono sing nyuwun Pangkur Semarangan, Mbak Lisa. Lah bone Pangkur Semarangan nanti jatuhnya ke tembang kangen. Transferane mlebu ning nggonmu kabeh kan? Eh, kowe kan yen toh kowe mau. Kan tak nek kene aku kan dermawan. Ya salah kowe dadak dikeke. Ya tembang kangen mau bawani dhewe. Ya aku manut dalangi kok. Lah ya ora kok ya. Piye, Mas? Jenengan sing anu Pangkur Semarangan kok tibane tembang kangen. Loh, kok tinggal kok plek ya karo Mbak. Kangen kowe kanca aku.
kok dengaren? Eh, nek ora mergo arep tok kempit ngono ya ora. Wong kok nagih tenan iki bocah iki. Njaluk dikempit tenan lho. WA. Iya. Mas Roni, Mas Roni, hey. Yo teng tengan teng tengan. Ayo. Semarang. Iya. Maestro ngijuan. Iya. Yo dudu. Mas Sutro. Iya. Mingkar mingku rengu iki jare ngene nek arep bagi hasil Mbak Tatin iki ya kudu ngertek iki apa iki mingkar mingku ring ngono iki apa. Ah mbok oh, bayar piro nek iso? Ah terus sampean iki ngopo? Aku sebagai pendengar aja sudah baik. Ya wes. Artekno nek kowe iso. Pendengar karo pengerasa aku mau. Aja ngono iki cedak makam pujangga lho. Oh ya nek salah. Oh, salah ya, aku iso ditembak. Tembak gua ya. Tembak ya ditompo. Aku semangap loh, nek mangap kagol piye? Allah. Wis padhong arep metu. Nek kagol iki rapi nek ta? Rapi. Rapi nek ayo. Ayo. Wis. Diam. Diam. Ora guyu. Kok aku meneng wae kok. Akarono. Ya ora kok kowe. Iki iki dibagi lho. Oke, bagi kok sing dhuwur ga aku. Hah? Mana dhuwur? Kan biasane gua aku mesti rendah, sing rendah. Dua lari, dua lari. No way, no. Ya wis ora sambok teruske ora sah. Ora sanggup. Ya bali wae. Langsung tembang kangen no. Ayo bali wae yuk. Ayo. Ga. Bali ora. Ndase sah. Apa kowe? Lagi rambuté. Kaya wong aja didudut. Ya ora lah mosok rambuté. Dia mengalami sendiri. Wong sikile. Susah. Iki ngandake apa to? Bayen to? Oh iya, kan kowe nang pernah bayen. Durung. YouTube YouTube. Tutorial lah. Jane piye to le? Kono ora sih. Ah, iso tak dudu gambare wae. Saiki. Alhamdulillah, pun lahir nggih. Iki lho. Lanang napa setri nggih niki? Ibu-ibu ini doang ngampet loh ya, ngantian duur tenan, aduh, aduh ngomel-ngomel seng peteng sopo, seng ngamper sopo. Iya ayo, cari seng rendah kamu apa gitu kan ganti? Sinubo. Hah? Sinubo, sinubo aku rata tamu nih guys ya. Kok main nge-subscribe ini? Kamu nunggu ya? Kok main nge-subscribe ini? Jangan mengganggu dong. Aku sarap muni padha Elisa mang wis mangap e. Nek iki kudu wis mangap ora kaya ditandangi. Sinopa sinokarata mrekara sing
gender arep mblasuk ke. Ya iki melatih ketangkasan anggene. Anu ki dadi kene iki ora dadi ki seben apa-apa ana intonasine. Nah, biasane sindani luk-luke melu sing gendang. Nah, iki mau iki arep jlontrong ke. Iya, arek kesam enggak kesampaian dulu ya. Dadi ini saya balas dendam. Iki kembangan lho. Seger. Eh mumpung kelingan kamu dapat salam saka Pak Dwi Jokang kok. Are arep dolan rono. Libur kowe. Libur kelulusan. Ayo aku pengen deket. Yo jelali. Angger left TikTok aku ngger diunggahke. Wah aku ora iso on cam gur kaya ngrokke radio jane. Lah ngopo kok ora iso? Lah urung 1000 follower. Makane iki do follow nen. Sah. Tuku no. Gah ora halal. Ya yo. Yo.
kerasa. Wis kerasa. Wis kenang. Hah? Senang iki mau kendangan kaya ngono. Seneng. Puas, wis puas. Urung puas ning wis tenang. Piye kowe? Ya wis seneng ning urung puas. Oh, nak ya ngono. Ya engko dipuaske liyo. Ya, siap. Liyo papan. Iya. Siap. Iya, iki mau ana request meneh ning iki ya. Didum karo kanca-kanca waranggono. Ya, nggih, sae no. Kacan iku no. Bene adil ya. Nggih. Iki isih sore kok, Pak. Wektune iki lagi jam 11:30. Iya. Menika ajeng sinten? Pepeling iki mau terus ana podang kuning ta mau? Konten. Ya ning Tawang juga jangan lupa. Oh, ya ning Tawang. Iki diintekke pas limbukan wae to, dadi lagune iki mengko gara-gara kari sing klasik-klasik. Nah. Wah, siap. Baik. Ono Mbak Anggi, ono Mbak Saras, ono Mbak Yoga. Nanti sampean sing ajeng milih sapa? Sing dipilih sinten? Iki iki sing sing endi sih? Pepiling apa? Pepiling dulu. Pepiling podang kuning. Oh, podang kuning. Nah, iki Mbak Yoga iki wae podang kuning ya. Heeh. Sapa? Mbokne Nara Homestay iki lho. Mbak Saras. Ayo kowe mbok siji apa? Iya, kek men gak jenengan iki Sumenerian man kesana. Oh, oke okay, siap. Oh. Berarti saya duduk. Eh, hemat energi. Iya, yes. Pak. Jos. Jos. Yo, sepati yo. Acaran. Malah mapan. Lah ya kuwi mau tak kon leren ngono maksud e iki ya ben istirahat sik. Engko kan iso ana ronde kedua ngono lho. Oh, ngono. Biasane kan sono sak ronde iki lagu iki, ronde berikutnya iki lagu iki. Dadi cengkoke iki ya mesti otomatis beda-beda. Tempone ya beda-beda. Sing bedake? Hah? Sik marake bedake dadak leren sik ngene iki. Ya mergone iki mikir ngen-ngen gayane. Mas Ron iki apa kuwi, Mas? Alah. Ya. Angkring-angkring nang sendiri. Heeh. Sepoi-sepoi angin. Iki apa lagune? Wah, wow, entek pamundutan. Heeh. Ya ning Tawang. Ya ning Tawang. Oh ya, berarti sing dikersake kuwi. Ya. Heeh. Aku wis suwe ora krungu sumantene jenengan iki ambek ya. Iya, wong kono ora tanggapan. Lah, kepiye to? Ha iya ya, nek otomatis kan ya melu kabeh. Kayak iki sesek ya sesasi full iki ngibadah. Yang ibadah butuhnya puasa to. Yang ibadah ya rencana ya neng omah ki ya arep ora ketan rong jam telung jam ki ya. Oh iya. Duh, latihan neng omah. Golek buka ngabuburit ten to. Wengi kok ngabuburit. Tak kira arep dijak buka bersama ngono lho. Ayo buka bersama engko kok kerdus ora salat magrib e gak. Ndak kepiye to? Ha ya wis iya. Tanggung jawab ngono lho. Heeh. Nah ya saiki ya sampean ya sibuk. Sibuk apa aku? Eh? Ya sibuk ya jualan online to ya. Oh iya. Rumah tangga. Gara-garane jenengan ora payono. Gak ya, golek-golek. Ha ya ngono ki musiman kok ya sasi iki iki tanggap iki rono. Kayak ngapa to kok geger dhewe iki? Kayak arep nyebrak aku meneh kae. Iya ya, nganggo bawa. Nggih. Manut, ya wis manut jenengan wae. Iya. Ngono iki disekarep wae. Iya. Iya. Aku tak nyuwun pirsa karo jenengan aku tak pengen roh aku. Ngapa? Iki lagu sing repto sinten? Sopo ya? Sopo iki? Satos. Narta Sabdo to ta? Anjarwani. Anjarwani. Aku iki aku ndak buka Google sik iki. Oh ya wis engko ora apa-apa. Jenengan ngerti? Lali aku dhisik iki. Iki lagu campur sari iki tak apale nek saiki wis ilang. Oke Wijaya. Nek iki lagune iki sing digawe Thailand-Thailand kuwi. Iya, heeh. Bulia mbok menawi sik ngertos. Heeh. Mengko aku iki. Ya tak takon sik. Engko kuwi wis berhadiah. Iya.
Yo. Gua pari. Cahayu. Mbak Lili malah biar dewe. Ini ngapa tuh Mbak? Oh, mana? Bagi-bagi loh tuh. Ah iya kok iya. Kok diupload neng YouTube? TikTok nih, oh, artis TikTok sih. Iya. Kuwi ngelengke nek apa rewang ngono kae. Jaya karang ya jenenge bocah ngono ki rekak-rekane pengen majang ngono ngomah ki urung olah-olah. Mamakne ora ning omah nusul rewang ngono. Lah mamakku ndi? Lah mamakmu ki ora rewang ki, Mbah. Iki wis marai gelo. Iya. Ya engko Mbak Saras. Niki nganu kan panyuwunane dari Jambi itu saya ngembangke Mbak Elsa. Dari EFC Jambi udah transfer lah. Mengke kula sama Mbak Saras tak bagi ke Mbak Saras ya nanti. Oke. Okay. Aku tak duetin ini biasa. Oke. Okay. Adek, siapa jenenge? Engko nek pas dangdut Jack Cecil ya. Engko dijogeti ya, Dek. Engko tak sangoni. Engko sawer engko. Aku ya tak. Oke, okay, cinta. Semangat niku biasane melu joget. Iya. Ayo. Aku sih.
Banjar Ani dari Ponorogo. Lho Mas, sudah dijawab. Oke, siap. Makasih. Akhirnya apa aku bisa tidur nyenyak. Jazil. Ya. Pinter ya. Umurnya piro Dek Jazil? Udah sekolah. 6 tahun. TK, sakit TK lagi ya. Sangoni no. Lah aku nanti aku. Koyo njaluk. Njaluk. Umurnya berapa? Umurnya 5 tahun. Sekolah di mana? Di TK. Aku yo gak kalah aku. Nene le. Ya apa? Kale, Dek. Oh, kalo. Kau jarak sangoni, ya. Sini, tenggane Mas Dalang. Mas Dal. Ini. Makasih Pak D. Ini. Seneng aku roh. Bucan joget ini. Iya, wes. Udah nene biasa, oke banget ya. Tiga baik nih. Iya. Oke, gue jajan. Makasih, oh, salim dong. Oh, sungguh tuku es ndak watuk. Ya. Yo tembas permen. Oh, permen ndak gigis. Salim men ketularan. Oke, okay, tak dungak-dungake dadi pengendang ampuh. Ora ya. Ora dadi dalang kondang. Yo ke depane. Oh, ke depane. Masa depan kuwi. Yo kan saya durung rampung, durung rampung kok tak ya. Jaluk. Sing apa ya jogete ya? Pargoy. Pargoy. Iso ae lho, iso ora pargoy piye? Iki anak TikTok iki mesti. Yo. Wis sing ngajari bune kok, Man. Iya. Just
ngertos. Kayak golek Mas Dah, napa wonten dawuh ngono. Wonten dawuh napa Mas? Sekolahnya di mana? Napa Mas? Sekolahnya di mana? Mas Asa. Daerah Meranggen lo harus disawer lagi lo sama Simbah itu yang biasa joget juga lo. Iya. Oke. Wah. Ya, matur nuwun Mbah. Iya. Seneng le. Sesuk nonton wayang meneh ya. Ning milih. sesuk milih sinden sing ayu-ayu. Iya. Sampun niku Pak Muslim dari Jambi sampun kang Raden. Matur sembah nuwun. Terus iki mau ya ana meneh pepeling terus apa mau podang kuning. Iya. Iki mau wis kangen-kangenan banjur saiki dolanan manuk. Podang iki lho. Iya. Heeh, iki bagiane Mbak Yoga. Oh iya. Heeh, yo Mas, kimpul di sepati supaya ne jumeneng. Iya. Iya, yo. Cendalu Mbak Yoga. Belu cendalu ki. Pripun kabare? Sae. Heeh. Wis tak takon jenengan iki saking tlatah pundi? Pripun? Saking tlatah pundi? Pi dalem wonten ing Magelang. Weh, Magelang luar biasa. Tebe-tebe adoh saka Magelang mrene. Iya, matur sembah nuwun panjeneng kuyang ing pundal punika. Nggih. Iya, menika wonten apa jenenge podang kuning? Iya. Betah betahaken rencang? Wiyaga, wiyaga. Monggo. Ten. Napa garwane? Tersenah monggo bebas. Ayo. Apa gelem ke? Wala kersa mawon. Dene Mas duet, Mas. Seperti yo. Ayo mituhu kang garwa. Dene ngancani aku. Apa sing gari iki? Hop. Wong kepe bintang tamu. Eh lah yo piyayi ya. Bisa Mbak Tatin. Derek sinau, Mbak. Guru kok sinau. Wilujeng dalu Mas Moko. Wilujeng dalu Mas. Mas Intan kok. Eh audiane teng ngriku, mboten teng ngriku. Isin e, Mas. Kale kang garwa yo sing iya. Kok malah sambat iki. Streamingnya dipateni Rin Mas, dipusrin Mas. Sinten kok. Mboten apa-apa kok karang ya. Ajan piyayi kondang luar biasa, diam. Kodang kuning kersane duet pasangan suami istri. Wah iya. Ngarani wadon bener. Iya. Di bawah ini saking Mas Moko jadi ini men ada tiga rapi rodalangnya cakepannya mboten apal ya ini aku mbetul teks deg-degan kok proklamasi iya siapa dia nih Mas penjenan rumian kan sing ingkang kakung rumian ini kok nyebut ke non sewu manuk eh adian wujudnya emang peksi ini kok kalau ini nembang podang kuning ini deg-degan jenis Mas lah kok nah nembang ke dewe iya lah makanya duet kali ke garwa aduh podang kok ya nadian wujudnya emang peksi
si niki jane wau jatahe Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Beli. Ayo kono. Nih. Wino, di atas Wino. Ah, kari 200. Buen. Min, siji kowe ya, Min. Aku rasa ditinting ki iso jane. Saiki genti sing putri. Saiki mau nyebutke ora iso aku arep genepke nembang dhewe. Abi tak kene dhewe. Ah biasane nek wis entuk ngono kuwi terus lunga kok saiki kok. Sel. Ya. Alus manis terus alus manis tur merah. Yo yo. Piki guru tak jari. Ati. Alus manis terus terus tak tak. Wasu wenggon kula. Podang jenar ibu bunga ingati ku ayo karwaksi panggung ibu bunga ngono wis kulino ning omah to. Kulino ning ngisor. Iya nyanding bisa dadi. Sapa sing ngomong? Mas Ipung. RT ini ya Tombo Sampun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jogete urung. Ora iso. Alah. Kuwi sing ngersake sepatu. Ah. Niki nek gelem joget balekke duwite ke mang. Mboten sida mawon kok nek kon joget primo mboten pun. Aiya. Aja dicipok. Ah, ora iso. Nglimbekke ngono kuwi. Angger nang bocah turu kok jero. Iya. Ke ayo mbokmu. Ya enggak Mbak Yoga, ya esok aman. So awan neng omah besok ra krasa keluyuran anggoleh sing gak sayang ngomong-ngomong mitarakan I'm not afraid.
sembah nuwun Mbak Yoga njeh suwantene yo wah jan masuk wis samo barange masuk sing ora masuk nek ming nek hari Minggu njeh iki ana lagu apa meneh pakmu ayo takon Mbak Elisa karo Mbak Tatin manten titipan apa BTW BTW iki baik ae sembuh apa sok bahasa Inggris BTW bahasa ngono aku ngarep bahasa Inggris iki nyuwili kertas tak tulis ABCD tak kopyok ndi sing gancar ya kuwi jawabane BTW apa Mbak iki arep minangkani pepeleng napa wonten pamundutan bapak-bapak ibu-ibu mumpung kula wonten mriki kalih Mbak Tatin sowan mriki panjenengan napa remene gratis mangku puril bar sing saka kono sing sayang jam 12 wae senenge sing nganggo gembot-gembot oh iya ya anu wae apa ninggal katresnan apa oh iya sak panunggalane ya ninggal katresnan iki biasane sok Mbak Sarah saat iki gandeng mau wis kebagian dadi lagi Mbak Anggi belum heeh Mbak Anggi iya lagi si bertiga kecil si kecil cabai rawit boleh ya lain joget kudu sing ngano halo lagi ayo ayo wong ki kalem ki dewe-dewe to ya karaktere kene nek aku rasa joget kok kon joget kene iki kok ra joget ra apa-apa masalahe kono nek renang mong gaya batu kaya tau-tau aku renang ayo Mbak Anggi ngaduk nggih sepoti mas kimbol sepoti mas yo kapok kok telek ora pending ini omongan kok sing seru ora ming nggih niki pun pol iki pun wis pol nggih nah terus nek ngundang umpamane sesuk duwe bojo nek ngundang bojone nek ngundang piye mas ra krungu bojone silak mas ana maling mas silak dro kukut kabeh ya ana apa kobongan gantung sik kan kebeng mes kebeng ini nek sing wedok suarane alus ngono kuwi sing lenang semangat lho. Ha apa? Kok iso? Alah, temen pacarmu alus. Ora, saya nglegena iki sing lenang saya. Wah. Masa kok nglegena barang. Dalange, kamu tuh anak kecil. Kecil lah sok ya gede. Lah iya, ndung wayahe gede. Lah nek ra ya apa jenenge adaptasi. Kamu tuh kelas berapa ta? 3 SMP. Kelas 1 sesuk. Sesuk saiki yo. Saiki ora sekolah aku. Saiki mayang ya kowe. Ayo wis tutuk gundulmu ya. Tutuk genti. Mbak Anggi iki ben unjuk gigi suarane apik. Dadi bawa mbok ninggal katresnan go bawa bebas pelok. Aku gede arep nutuk Mbak Tatin aku bingung gundule sing endi. Kowe wani nutuk aku wani. Wani. Ngono nek ndelalah kleru sing ditutuk omak. Pawau ngono. Ayo menggari ngantil mah. Nek kleru menggari des ngono. Dadane aku wedi karo kowe. Dalang rak nang kene, nek medun saka kene jan. Ya ora apa-apa. Jebulane ya apa? Hah? Ya ngopo bentukane? Njeremimi. Kecil. Njeremimi. Ireng. Ireng. Oh, urung ngerti rong ireng. Tapi aku tes gon belek. Hei. Ayo. Siapa iki, Mbak? Mbak Anggi ninggalkan tresnan langsung di seragen ke bae iya orang ke bawah ngerasah ya dengan wae nek ninggalkan tresnan iya apa sah jenenge Samboyo oh iya Samboyo ya pul kimpul kimpul apa telah kayak dikempet orang aduh oi thank you.
usaha sih usah Udah berasa sekarang. Udah berasa. Sudah kelihatan tisnya. Apa win? Rasa. Taste. Rasanya juga kulon progoe ada tis-tis. Lah apa tah? Arep basa Inggris sing bener. Taste. Nah. Taste. Sudah terasa tisnya. Taste. Lanen gaya tenan. Wo. Sampun iki sampun. Nggih matur nuwun iki sedaya pamundutan pun diwidangani. Ya, kula tak neruske lakon sih. Oje. Nggih. Iki lakone isih dawa, mongko ndak nek kepedhot mboten sae. Mongko iki lakon leh kula nulis iki mang takoni bapak kula niku mulih kok nggih Mas Roni iki langsung karo arep turu iki nulis iki. Iya. Oh, gawe dhewe. Nggih, hes pun kula tak neruske lakon riyen. Isih pelok, Mas. Iki omong-omongan sik ora? Hah? Aku langsung bali. Ayo. Pokoke nek dalune iki kula kathah lepate nyun mangapunten. Inggih semanten ugi nggih Mas Yusuf. Upami kula kalian Dik Elisa menika gadah lepat nyuwun pangapunten ugi mbok pilih benjang sanes pedal saged pinanggih malih. Amin. Panjenengan sukses sampai tancep kaya. Nggih. Nggih berkah kali kagem warga Petosari nggih. Nggih. Heeh nggih matur sembah nuwun. Ya. Ayo mbok mun teruske. Lakon dhisik. Ya, iki langsung budalan wae wah kae rantak-rantak prajurit Kepulauan Seribu. Iya. Padha arep budal menyang Padukuhan Karangkadempel. Ya, ayo tak derake. Enjing bedalku umur saking
jroning praja angkong engkang palaka swaprabu sananira lir surya wedhalira saking celoni di harso madangi jagat tok bunga bunga paneng sak pucaing wukir marbak bang sumirat kenong soroteng surya mega lan gunung gunung ing hop ngono ki wis set rem datak ngono alhamdulillah nuwun-nuwun kawula nuwun wonten ing tlatah dukuh ketos asri desa Juwiran Juwiring Klaten alhamdulillah enjang punika saged pepanggihan kanthi kawontenan ingkang remenaken wah jan penonton ora sebaene kawit sore mau wah dalange urung teko, yogane urung teko, alate treke urung teko wis padha sami nglumpuk sedaya alhamdulillah. Menika kerukunan menika ingkang kados mengaten menika ingkang kedah dipun jagi alhamdulillah. Kula menika piyambak kepengin supados daerah nggen kula menika rukunipun, kompakipun, guyupipun menika ugi kados mekaten. Kalau menika bingung anggar diarahne kerja bakti. Wah, ambuk bayar. Nah, kamu kok kula ngomong ngoten menika sing sok ora mangkat kerja bakti menika kula dhewe. Mila saking menika kula menika kepengin supados warga ing Karang Tumaritis nggih. Wilayah ngen kula menika ugi sami kompakipun, sami guyub rukunipun kalian warga ing Dukuh Ketos Asri. Lan dalu punika kanthi adicara nggih menika dalam rangka bersih dusun Dukuh Ketos Asri Desa Juwiran Juwiring Klaten sekalian kepiyakan riyen menika asmanipun wonten ing mriki menika namung Dukuh. Nah, lajeng menika dipun kepiyakaken dados Dukuh Ketos Asri alhamdulillah. Mugi-mugi ing tembe wingkingipun kanthi srana nimbali kula nimbali petruk sak rombongan nggih mboten ming namung kula rak tok mugi-mugi kanthi guyub rukunipun para warga ing Dukuh Ketos Asri tembe wingkingipun manggih karaharjan manggih kesarasan lan manggih rahayu wilujeng mboten wonten adicara stung mboten wonten alangan setunggal punapa kalis ing sambikala ingkang dipun jangka bakale sembodo si, apa jenenge reng rene toreng aku ajar ana basa reng aku sasar susu reng ayo dilagoni sik wah ya iki mau ana ingkang ngersake petis manis tro wah ya buka celuki ya petis manis
nggo kenang-kenangan adikku Bagong. Wo. Wah. Ya semoga saja Bagong ki dipikut Prabu Tripitaloka mau ora dipateni ya ora. Wis to makmur makmur. Mulya Bagong nang ngono malah ngleling wae. Heeh. Sapa ngerti malah dadi tumenggung pangkate. Lah iya. Eh neng kene ya awake dhewe ayo seneng-seneng. Leren dhisik leh goleki Bagong kok mesti ketemu. Yakin ta? Yakin. Wis anggere pasrah ngersaning Gusti ki mesti genah. Yakin ketemu eh iya iya. Mengiki awake dhewe sowan ana ngendi ki, Tru? Ana ing laladan Dukuh Ketos Asri Desa Jewiran Juwiring Klaten. Eh ngono. Iya. Adicarane adicarane ya kuwi bersih dusun Dukuh Desa Juwiran Juwiring Klaten sekalian kepiyakan. Apa kuwi dalang wudu? Lah yang kose tau tak omong sik iki ngaturke ujube sik urang urung gong. Ayo men kut yo lali yo dieling-eling makane ngene iki yo dienggo apa kuwi jenenge? Apa? Rehabilitasi. Reservasi kok rehabilitasi. Wis apa nek reservasi kuwi wis keliru meneh kuwi yo. Ha iya. Wis pokoke kuwi lah nggo pengeling-eling. Eh iya iya. Referensi aja kuwi ngarep ngeling-eling referensi ya. Eh nderek ndedonga, nderek mangayu bagya mugi-mugi. Kanthi adicara hari jadi Gunung Kidul gundulmu atos kuwi. Eh apa ta iki? Buyur ndasku buyur iki buyur. Apa iki ngopo lho anjane? Eh karang yo mikir adi iki nek yo dipikut mungsuh rak yo. Kene sing ngengen-ngen to, Tru. Iya. Wis pokoke pun nderek mangayu bagya mugi-mugi rahayu tembe wingi pun. Pun kula nembe apa niki gelisah mboten saged matur kata-kata. Iya. Ayo kanca-kancaan terus ke di eleng-eleng mau tekan ora tunjang sik pul tunjung mah aja mangga aja pandam sumulo hehehe urung seneng kamu kok wis kaya ngono eh ya iki ngene to piye iki yo gandeng kathah pamundutan iki akeh mau sing lewat wish up uga ana akeh sing mlebu ning wish upku iya nek ora diwaca maneman wong wis kebaca transfer mbok menawa oh iya ora transferke yo diwaca reng eh lah iya iki ana sing layang kleru kok ana sing layang langsung iki saka penjane Bapak Wasio. Ya salam budaya lestari budayaku. Nyuwun gugur gunung katur Bapak Ibu pembina Laras Budaya, semoga semua anggota grup Laras Budaya selalu pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Dimudahkan segala bentuk urusannya. Matur sembah nuwun. Menika ngersakaken menapa Pak? Gending menapa? Oh gugur gunung bajikur mataku, mataku. Matane iki nek kira yen wis heeh pinangane kapan wis engko nek keri lho ayo engko nek wis padhang to ya kerja bakti ku nek wis padhang ya arep kerja bakti siap ya saiki iki sing nyamleng-nyamleng sike wah iya aku wis suwe ora ngrungokno Kutut Manggung wah iya wis sarang banget aku ngrungokno Kutut Manggung wah iya pelek jajali soro eh mesti iso ya bulia kok nganti ora iso pelok ya iya eh anggere wis Kutut Manggung pelok ya Tru iya wis karo ngopi nglinting mbako temanggung meneng teras kae mongko udan-udan nganggo headset ngrungokke sore sore ah nyamleng ra sebaene ora
Iya, mangga saking bulia lajeng ngemriki. Wah iya. Ya. Mangga langsung ke pala mboten samawi abale. Sore-sore nyala tatku tatang. Lagi pembukaan lho iki bayang no. Ya. Mendah engko nek dintekke. Ayo yoga-yoga do turu kabeh. Heeh. Ah sing ngasta demung dolanan HP kae mengko wis ngatang-atang. Mikir ya, mikir utangan. Sayang. Ora apa-apa wis ikhlas kok aku ikhlas. Iya, ora masalah. Iya. Wis kapan ana ne wae. Sing penting ana. Lah nek ora ana ngapa njaluk ngono lho. Iya. Iya, sak selane ambo arep sok jaman purba. Balekke ora masalah. Iya. Iya, mangga dipun lajengaken. Tak ora apa-apa lek to ijo lipite bangkok nian kok tekan gunaku langsung tak bleh. Benom benom ben hom ben ono apa ata hom ben hom ben hom ben om benono ne mano ikuto tata om benono saiki ngapa le wis ora sadi sawang wae iki gawa dak kono wae iki ngebak-bake opo to kaya ngono kok yakin wis kok Bali Bagong Bali ya la iya iya iki wis buli ya terus oper oh iya cemesane sing mrene Butarni oh iya iya magap babu mbok deku sing ayu dhewe iya sak gulungan semut. Iya. Makan nana tetap pakan pakan kanon na Tarni suarane nyamleng suwantene elok. Sinden senior. Wah iya. Ya iki sing eh sing ngetutne aku ket awal tru. Iya, pisan aku nyekel cempolo, pisanan aku njejak keprak ya iki panjenengane iki. Wah iya. Iya. Ngaturke panuwun.
Moga-moga tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Ya, mangga Bu. Mas tasih butar nih. Bo ya. Bentekes iya siap pun malih selindro Kang Mas iya kok Kang Mas gundule lah ya kuwi penere Mas iya Mas Roni AW fried chicken weh orang nganggo fried chicken sing apa ora Jodipati iya Jodipati Yogyakarta di perbatasan timur weh kowe kerep mrono le anu Kang kerep angger malam setu aku mesti rono ngopo madang ayo wes pokoknya ngerane kono ki ngelih jipuk dhewe ngono wae sak kepenake tenan iya kimpul kuwi awal-awale dhisik ya kerep rono ning saiki mbok wis mboten pun mboten ate to jane oh pun mboten hubungan iya ayo iki kopi teka kopi apa teh iki jae ya berarti lagune sing cocok ya jae wono oh iya sapa sing nyelirani ya kur lah kur ya haa
Bali pelok meneh to akhire. Sir ku arep nyetel rengu. Oh iya. Yo bar iki. Heeh, yo. Jae wono iki anget-anget. Iya, heeh. Korke sisan. Iya. Oh, Mas. Iki anggrip brik ngene iki mesti ana salah siji sinden sing anu. Oh iya, kowe pengen sapa? Butia. Oh iya. Enggak di lajengke diceluk. Oh iya. Asang. Iya. Saiki Mbak Yoga. Oh iya. Yoga pagi. Ben sehat. Oh iya. Lambemu olahraga. Iya. Enggak. Jai pun apa yang baik rasaku. Ten di tri susu jahe. Ayo yang ini kayak nyusu ini nyamleng. Sembahan pun Pak De. Iya. Ayo. Apa nih reng? Kaya sing wis tak atur aki mau, mak aku. Ayo aku pilih susu nih. Wah iya. Kaya sing wis tak atur aki mau tuh. Wah iya. Aku arep nyetel tengu. Hush. Rengok tengu. Nyokot badokmu. Iya. Heeh. Sopo sing kepareng nyelirani? Wah, ayo sisan no. Kok bali? Iya. Iki ana Butia, wah ya. Jumeneng. Ya, enggak jumeneng. Iya. Cah keten menika sampun wancinipun jumeneng. Mula kedah dipun tap. Senengane kok. Enggak sih meneng. Iya. Ya ini ki apa ya? Nggo sing santai-santai. Oh iya, kaya to tengu mah rengu.
Ya ini kok kon ngadeg ngono lho. Lah ya wayah iki ya ene lho. Kek kapan meleh? Apa ya penak nek ngene? Lah nggih kok ya. Iya. Ambil antara kanan kiri. Terus ngopo kuwi? Eh, arep pemanasan. Aja ngasih nyamplok. Iki langsung apa nganggo bawang? Langsung ke wala. Penak lah langsung, ya mbah, nggih ta, nggih langsung. Lah nggih jenengan remene nek langsung to ngian. Tos pundi, Kong? Oh, lah nggih. Nggih. Bawane ngarit bawa. Lah nggih. Piye ta ki? Mesemen. Aku ra ngunjuk jae. Mangga, Bu Tia. Sejak ikat penerengo tentang peningo ini semuanya aku ikat Simboke kan ngadeg. Kuwi lha nggih kedah kok ya. Ya, iki jeneng siji menah reng sing durung dipinangkani. Wis ayo neruske golek Bagong. Siap. Oke, ya. Urung turu urung ngono. Iki jeneng gugur gunung. Wah iya. Haa. Mangga masake ditolote-tolote. Iya. Aja panjakku ngawur panjakku iya monggo mas oke Sai
nyuwun sedaya sampun dipun pinangkani. Sadèrèngipun kawula sak kula kalih Petro. Ya, undur diri saking ngara-ara mbok menika. Mbok bilih kathah kalepatanggen kula gegojekan wonten ing sak madhering goro-goro enjang punika. Kula estu nyuwun agung ing sisih samudra pangaksami. Ya. Semanten ugi kawula menawi kathah kladhu ing gegojekan kula nyuwun pangapunten mugi-mugi sedaya warga ing tlatah dukuh ketos asri. Jugiran juring klanten tansah pinayungan rahayu widodo nering sambi kala amin matur sembah nuwun ya ayo trok golek Bagong ya sakrunge golek Bagong ya supaya lancar kabeh-kabeh ya iki lantaran saka ngersane Gusti Allah muga-muga Bagong iso ketemu meneh ya trok amin sadurunge awake dhewe golek Bagong ayo ndedonga marang ngersane Gusti sik kirim fatihah para pundhen dalang sik ya trok ya khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kiseno Nugroho wa ilaruhi para pepunden dalang Nusmantara Alfa TK. Kados pundi? Nggih. Menapa? Kep kados pundi gending napa? Oh nggih siap. Heeh. Siap, nggih sendika dawuh. Ya, urung sida to. Oh, ya ora masalah. Lang nggih. Minimal mriki pun Allah Akbar ngono kek nembe. Nggih. Lang nggih siap. Monggo. Menapa kalau mau? Oh, nggih. Oh, nggih. Monggo. Milih sinten ingkang. Oh, nggih. Mbak Anggi Langge Sintan Sapa ke? Napa ke jeng miring ke pola? Onje Ayo sapa? Nge Engkang bahkan ke jeng miring kan ya? Onje Menawi ke jeng miring ke mamon terus bunti? Onje siap Ya monggo Sintan Yo Bodhiku bisa Yeah.
Pakde Sumar le ngentosi nang kono. Wah iya. Ayo lanjut goleki Bagong Tru. Iya. Sepira Mas? Iki ya suwe ra mangkat ki ya lali. Ha iya. Ya neng. Ya neng taloko kate langit. Yaniro kang para prajurit lamun bisa samya angulato kati nguni caritane andelira sang Prabu sasra paweng mes mati aran patesu wanto pelabuhan nipun tan kinerang tri prakara kuno kaya purun ingkang den han tepi nuhoni nuhoni prautama ngono gareng wonten dawuh ndara wis ojo mbok terus-terus keleh musungkawa. Lah wonten sedhi pripun kok kula wis awak pasuryan panjenengan nggih kados ngaten. Kelangan nggih, kelangan ning waton pasrah marang kersane Gusti, yakin ta? Gusti Ayu Wara Drupadi tartentu kemawon mesti kondur wonten kersanipun Sinupunta Dewa. Nggih. Kula niki nggih kelangan Bagong. Ning sak mangke awi to Den. Pun pun le sungkawa. Nek jenengan sungkawa kula nggih sungkawa. Nek jenengan mboten sungkawa, jenengan kok seneng atine dilakoni kanthi ikhlas lair lan batos. Kula nggih sing batur-batur pangembating catur iki nggih melu seneng, melu bombong lho Den. Mila saking menika Gus Awi kula dhiraken sareng-sareng sepisan kumangga ngupati wonten pundi Bagong. Wonten pundi to negari yang Pulau Sewu menika
kratonipun Prabu Tripitaloka menika wonten pundi menawi mengke Bagong pun kepanggih. Mugi-mugi kemawon saged antuk pepadang Gus Ndara Arjuna. Permoro rek mangus wamyo ngambreng. Karena neng kaswase yen neng margo hamalatku tumiring sang kondo wasrat mojo leng-leng lalu hangulati Surya mangrang sang wayah. Iyo nolo garing ora tak bakal ora bakal tak gawe sungkawa. Ayo diaki derek nolaku aja ana nganti genggari petruk nolo garing. Ayo derek nolaku ku ngupadi ana ngendi durunge Bagong. Ngatos-atos go sareng-sareng kula deraken, Dek. Molan moro sang Bagus. Oh.